Ya lagu terseksa khususnya untuk Pak Bayang. Tujukan saudara Ali. Iya, Ali.
dan lanang wedok jak seneng-seneng le karo Gani Sumarto. Ayo Li. Ayo ni. Li. Li. Ayo Li. Li ini sapa? Dijak seneng-seneng kok nggih Pak nggih. Lah nggih. Angel tenan. Ayo Le. Ora tunggu sedih ya Le. Yuk. Lajeng Pak nggih. Lebok lanjut Pak. Li la Mbah nuwun nggih Pak Lilis lumantar ati keseksa mirugan kagem Pak Bayan mugi sastu.